Bapak kalau ya. Niki sinten niki? Niki tiyang anyar nggih. Anyar niki. Lah niki sinten kula mboten nate kepanggih kali niki kok. Oh. Pernah tua ya Mas? Sing tuane kok Nggih. ngatemin. Ah salah sampean. Sapa nggih? Niki Mas Satirun. Salah. Satirun wong wis pinggat kok. Sampean iki sing luwih tua kok malah gak ngerti. Ngene lho, Den. Niku siswa ingkang paling sepuh, sing paling tuwa. Niku Apa? Nikah niku. ora denger jengene. Niku Alah. gamburan niku nggih paling tua Mas. Nggih, paling tuwa. Ning paling bodoh kula. Nggih. Jaya Wangel menika. napa piwulan niku wangel jebul. Ning ngono pentingane. Pentingane nggih napa? Pentingane iki iki. Tambah ora tau badal kabeh. Ngendika. Nek nggih kala mangsane kula badal nek ora jumbuh. Nek mboten jumbuh kula badal. Kuwi malah Nggih. ngene. Ana apa pandapat? Nuwun sewu Bapak, estunipun kula ngrantos rawuhipun Bapak kalaya. Kula pentakon. Sinten sejatosipun tiyang sepuh kula? Bapak ingkang ngukir jiwa laga. Kulo dheweke ngerti nek aku dudu wong tua. Angge bloko kemawon. Ya. Panjaban, tenane pancen aku dudu wong tua. Yen boten Bapak kalaya raju sinten? Kowe adreng kowe ngerti. Ana pitukane. Najan amrat kados menapa pembasih. Badhe kula lampahi. Bagus. Kowe ndak kongkon yang Sriwijaya. Wonten Sriwijaya. Orang Patun jarang Sriwijaya kono golek ana. Wong sing jenenge Pemahat Bayumur. Yen wis ketemu bawa ning adab. Namung menika Kuwi saranipun. pitukane Yen pancen kados ngaku panah kuyun pamit. sing ati-ati. Nanging arep cahya Pak Lek tengil Pak Lek Itu tadi tenan pancapanan. paman. Monggo kula dherekaken. Dalan niku aneh. Aneh. Nek kowe naro kahanan lho ki piye rasamu? Jek jek Hah? jek jek Cek apa? jek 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 Takonono jejing. jek jek jek. Kok deg-deg kok. Kawangan, sapa kowe? Sing kok takoni luwih dhisik ki sapa aku apa sapa? Sebab Kabeh. tinggal akeh. Awakmu wis Aku luwih dhisik. Wis rawuhke aku pancapan. pancapanan. Kan kuwi Sam ditakoni kae lho. sampean kula ngomong dhewe. Takoni sampean. Lah kula nek ora ngomong dhewe napa kula mburuhke sampean? Sugih Sapa jenengmu? Hah? Sapa jenengmu? Kula takon sampean. Nggih. Sing lawas napa sing anyar? Alah, kok bedheki bareng iki. Sing lawas pun rusak. Sing anyar. Iki kan takoni kok sing bingung. Alah. Nembe teng bengkel. Kuwi ngene lek tengil. Apa kowe? Lha kok malah sira karo sampean lho. Suarane kok wis Iki kok malah wis rawuh karo kowe. serpun. Lho kok tau rene ngene. Gele. Nek pupune gawat. Bedane pupu karo lawang apa?
Nek pupu iki sikil, nek lawangku dienggo liwat. Salah. Bedane pupu karo lawang apa? Nek lawang nyepit loro, Nek lawang nek pupu. nek pupu beda karo lawang. Lawang iki nek nyepit loro, Lawang iku nek nyepit lara, nek pupu. dhewe karo kecepit lawang. Pancapana. Sore ya wis pokoke ya. Apa kowe ora mangerteni yen iki taman larangan? Taman larangan. Heeh. Nanging mengko dhisik. Aku go pengen ngerti sejatine sapa jeneng. Aku Indrawati. Indrawati. Heeh. Aku Indraswari. Sakatrine. Indrawati. Sapa? Indraswari. Indraswari ke siji kae. Indrasari. Kok mojok mesem bulu karo Jenengan mawon kan, Mbok. Kon mbedra. Indraswari. Wong telu Indraswari. bentrok ya. Apa tegese? Bentrok. Bentrok karepe. Bokonge bentrok. Tobruk, Kayak kok ngopo lae? Iki bangsane Indrasan iki. bangsane tobruk. Kok bisa tobrut iki apa? Tobruk. Pancapan. Indraswari. Saya pun surat tatanan ana ing Sriwijaya. Kula ning kene kowe bakal tak pidon. Loh. Emang tak Jebul iki lupute napa bendarane kula kok jenengan ajeng pidana. Apa kowe ora krungu? Napa? Ento Taman Sari Larangan iki ora kena pawakan jalu lemebu. Kalbu pancapanan. Kenapa diwenehi pidana? Heeh. Dari sing kiwa napa sing tengen? Lho kok sing kiwa sing tengen mau pidana kok kiwa tengen. Pipi dono ki mewah arep diwenehi pipi. Pipi. Kiwa tengen bakal tak pidono. Masuk. Masuk sampe dipidana dihukum. Oh, pidana Dihukum. Kok iso Aku jane gumun. Tak kira Napa, pidana Jan? pipi. Kahanan koyo ngene jebul iki kalbu Taman Sari. Ya kuwi taman larangan. Oh alah. Kadang ilak-ilak koyo ngene kok taman. Aku malah eling Apa nek kira taman. ngerti suasana sak Aku malah eling taman. Jaya. Nggih. Taman. Suasanane niku wah katon. Nggih, Sik jane kowe iki sapa? Hah? menika Johan Sepri. Oh, tak sapa. Kula Joko Medjo. Joko Medjo. Nggih. Rungokke ya Joko Medjo. Nek Joko tuwa kula. Bendaramu iki luput. Nggih. Pidana sing tak patrapke ora liya pidana gantung. Waduh, ampun. Malah aku numpuk pidana gantung. Jo, Radi dikurani. Penak. Kok iso penak pidana gantung kok. Pidana klonthong. Lho, gantung. gantung. Oh, gantung. Sampeyan kisah. Gantung iki. Pidana napa? Gantung. Oh, Boten milem. Pidana napa? Gantung. Ah, wis entek suarane. Man yo man. Man, pidana. Semune kowe wedi pancapana bareng karo kanca. Endang sat-set to man. Gantung sing gak karepe ora nganggo tali. Sing gantung kawin. Gantung kawin. Yo. Gantung kawin. Lagi wae srawung malah gantung numpuk pidana gantung Gantung kawin kawin. iki nek wayahe ngedu didu. Pancapana. Indraswari. Sinajan lagi sepisan aku ketemu lan kowe. Rumangsa kadudut sakjroning ati. Cetane aku tresna lan kowe. Sejatine tan Prabedo Ana apa ora rasa. senengan. Indraswari. Heeh. Jan itu lagi wae sepisan aku ketemu marang. Aku. Yo itu aku ndakake sesuatu. Kulo kan Heeh. tak ompo kantil gawe ning ati. Suci ning ati kantil lan musik batin. Tresnamu tumrap aku. Matur nuwun pancapana. Yen to tresnaku kok tampa. Pancapana, semono uga aku sakwise ketemu marang kowe. Aku tresna marang kowe. Kowe uga padha nelake rasa tresna marang aku. Heeh. Apa Ya. kok tampa? Kantil lan musik batin tak tumpuk tresnamu marang aku. Tampa pancapana. Iku sing ora iso ngomong pancapana. Kambok, apa ya panjenengan pancapana iki kuat ya? Duweni bojo telu cacahe coba kuat apane jeje. Wong durung dilakoni kok wis kandha yen ora kuat. Sopo jenengmu ki mau sejatine? Aku Indrasari pancapana. Indrasari. Indraswari, Indrawati. Heeh, piye Wis pancapana? sakabehane. Tak tampa kabeh tresnamu. Kok tampa? Mumbai sejatine nganti aku temeka lan keblasuk ing taman Pamargi Putri.
Aku kepengin ngupah di pawan kang aran Subayu Murti. Bapak Bayu Murti Pemahat ulung kang saiki cumondhok ana ing Sriwijaya. pancen bener. Bapak Bayu Murti iki dina mapan ana ing Sriwijaya. Yen pancen kaya ngono mara kaki, aku selak duduh. Aku Guslak ngerti. Kaya ngono pancapana ayo men. Bane kok ana wong pirang-pirang tumeka nang paku jarak kuat. Aku iso aku apa piye? Ora ketok. Apa do miloro aku apa piye kowe? Ngame Ora ketok. mripate masa ra ketok. Kowe ora bakal Nah iku ora etok. Nah, yen mripate iki Nah iku ora etok iki cenah. Ndoro Indraswari lan Indraswati lan Indrasari. Iya lek tengen. Terus menika ingkang nami Opo kan? Pemahat Bayu Murti menika leres. selak kedengangan prajurit. Ayo. Monggo. Ayo. Aku Roy. Iya, sore-sore metu Kancane Cupetong. Cupetong sapa kok? Siluman kerbau. Lah, iku siluman patke kok. Saiki malah kok cumlut kaki. Sampai rasa ngene. Sampai iki nyameke Bapak Bayu Murti wae. Nek mboten kuwawa kula sing ngatasi ini. Tak jaluk Bayu Murti. Mboten bareng. Bayu Murti. Monggo, ayo. Lanjut. Mula jarep-arep yen aku wis dina iki nglabuhi marang keleng-kaleng. Si kepiye? Aku saiki dadi satriya balik. Aku galuhi saka Sriwijaya. Merangi wong Yo. klingkang. Semara bisa kelak. Ono aku bang, aku mojo. Tanda. Aku mojo kepakaran pati. Yo. Kapan kene besok katalangok desa mojo. Kepiye pawarta?
takon pawartane. Mula aku tulak. Wiwit dina iki aku dadi satriya balik. Aku bakal musuhi wong-wong saka Keling-Kaling. Kowe arep musuhi ana ing praja Keling-Kaling gae. Waton tak kedhepke mripat cek musuh. Aja takon dosa. Riyang dadamu ora sempal gawe kamu sembah Wis rebut barangkat mati. Allah. Kowe wis tumekaning pati saka pucuking pusaka. Mula saka kuwi. Besok ing rejane jaman, papan kene kakelao tulaan. Menika kakang aku Bambang sampun rawuh sang Jaya Ratu. Aku Bambang Gusti Putri Ratu. ing ngarep ingsun paring dawuh kelawan Kang Sira. Kang supaya bisa ngundurake Bapa Bayu Murti. Apa wis kelakon? Perkara iki tak cocok. Ora bakal kelakon aku ngundurake orang Gusti Bayu Murti. Malah kaporo, aku baloi wong saka Sriwijaya. Kowe Aku mangruti balik tinggal. kakang aku Bambang. Piye Mbak Sinta? Ora iki mangro tinggal belane wong saka Sriwijaya kakang aku Bambang. Tak cocok. Katiwatane satriya. Yen ngono aku kecelek kakang aku Bambang. Saka rumangsaku sampean bisa ngundurake Bapa Bayu Murti ana ing Keling-Kaling. Jebul malah sampean mangkon tinggal. Ora ngira babar pisan kakang aku Bambang. Aku Sinta. Yen diketok ngono seluput pikir aku. Ning malah kaporo kowe. Lan Ratu Sima. Dadi labuhanku tumrape negara Keling-Kaling. Ingatan sah aku kok luputake. Mula saka kowe Gusti Putri Ratu Sima, gelem ora gelem kowe menapa dadi bojo. Sinta! Sima! Sinta! Hei! Ora karene men. Bangetan Bayu Murti. Abane suarane Kakang Galaya. Kok ora weruh Aku ora weruh apa-apa. Mripatku kiwa teng cacat. Siksa wong Sriwijaya diculik. ayo bareng-bareng ngono piye. Ono Mas nuwun muga Ngerti minggu diparing Pak. Nah, iya. Dan aku bisa nyawang padanya jagat. Kamari, Kakang Galaya, aku matur nuwun jagat. Netrane pun saged meruh. Ya gremung-gremung. Bayu Murti. Kakang Galaya. Nek kowe wis waras wis iso nyawang. Ini susah hati. Mergo susah padanging jagat ora ana sing gawe senenge atiku, Kakang. Babe sing gawe seneng atiku ora ana kowe mati. Anakku iki panjapana. Sing kono. Aku dhewe mergo patine tak pateni dhewe. Anakmu seure. Yo kene Kakang Galaya ora percaya karo aku. Mergo aku sing
nalika Indraloka tumuju nyang ujung parang arep nyolong anakku sing isih bayi. Banjur ndak disilat. Aku muja kembang semboja wulo. Kembang Iki jebles kok dene anak. Tapi sing mbok ceprot kae dudu anakku Pancapana. nanging kae kembang semboja wulo. Yen ngono anakku Pancapana Iki bapak banjur sing kae anak. Kula niki wis tuwek. Pancapana anakku. Ora ono beber pisan. Jebul kowe sing urip didanggo ngreyang Trimurti. Biyen niku panjenengan le topo ampuh. Kang Sawan Boko. Prawogoya Monggo cerita ra. Nuwun sewu Cwita Ratu. Bokoke Saha kalah. Gusti Patih Matmi Sinta. Nggih kula bokoke kalah. Kenging menapa Cwita Ratu boten ngagem busana kanan. Pancen sedaya kala wau kula sengaja Boko. Jalaran kula namung nilamur laku dimen boten kawistaran kalian aku Bambang. Sakmenika aku Bambang sampun mangku tinggal. Mila kanthi menika Boko, ing mriki kula badhe ngawontenaken sayembara. Inggih. Sinten kemawon ingkang saged mejahi aku Bambang badhe kula jumenengaken ratu wonten ing Keling Kalingga. Boten namung tuwi Boko. Menawi kakung bakal kula switani menawi wanita badhe kula dadosaken sedulur Sinarweji. Oh ngaten. Mboten ngemongaken Sang Juwita Ratu Sima bopoke kalaya. Inggih. Semanten ugi kula sok sinten kemawon ingkang saged nyernakaken aku Bambang saking Keling Kalingga. Kula menika saged nyuwitani Bapa. Saestu. Saestu Bapa. Sayembara dalem menika tumrap sinten kemawon. Sinten kemawon boten mawas. Oh iya. Bapak kalaya. Pancapa Menapa dipun keparengaken kula diri saya. kuwi kang datar Pak. Tepaten badhe. Cwita Ratu. Ngeto kabeh aku Pak. Kanjeng Kang sudah pareng pamit. Iya iya. Heeh, Kakak. Aku Bambang. Boleh aku Bambang Aku golek iklan kepen ketemu marang pawan kekalan aku Bambang. Durung ngerti kowe pawongane. Burung. Nggih. Aku Bambang dhewe. Bambang. Lur kowe sapa le? Aku Pancapana. Pancapana Kok kowe goleki karo aku? Lur ana wigatine apa Mangerti aku Bambang saka tumindak lan pakartimu saengga Juwita Ratu Sima. Ndawake giri sayembara marang saka sifat jalu kang bisa percaya aku Bambang bakal diswitani lan dijumenengake nata ana ing Keling Kalingga. Aku kang mupu giri Patembaya. Aja gampang ngucap kowe lanyo-lanyo, kowe supane mupu sayembarane Ratu Sima. Kowe ginjak lara pengen pati kowe ya. Sumbarmu andar lugur. Waktu tak kejangan ya. Aku malah eling ketoprak Jawa Timuran yo ngene iki. Belas ra ono kelire. Bapak kalaya. Iya. Awit pikantuk pangestunipun Bapak kalaya. Kula saged nyernakaken aku Bambang. Wis lampun Mas. Cobi. Papan panggenan menika kula aturi mirsani kula. Menika aku Bambang ingkang pejah muswa. Yen ngono supaya kanggo tapat lan para kalaya. Papan kae disebut Bokan Telaong Bambang. Bambang. Desane wis teprang. Iku ra ndomba. Sakjane pun ngablak. Juwita Ratu. Bokoke kalaya. Ketela yang saged niku Patembaya dalem namung Pancapana. Nggih.
jumbuh kalian sayang borodan. Rening ingkang saged muku Pancapana. Monggo Pancapana miyodjan. Yen mekaten binjang kelampak jumeneng Lalendra wonten ing keling. Nate kebeneran. Menika leres Koko. Boten kok jumeneng dados Nalendra. Ing mangkenipun bakal kula switani minangka garwa. Oh iya. Prameswari Citra. Ngabdi. Mahatmi Sinta tiga angka 3. Indraswari angka 3. Indraswati angka 4. Indrasmini angka 5. Lah kula kok pinten kok. Kowe mengko karo aku. Anjir. Ngaten Gusti Ratu. Pancapana menawi mangkih sampun kelampak lenggah dampar Padwasa ing keling-kalinggan. Mugi ngagem gelar sesebutan Sang Prabu Susendra. Mekaten menggah purnaning lelampahan Pancapana jumeneng ratu. Kita sagutrah saking Wahyu Budaya. Anggenipun minangkani pamundhut anggra lelampahan Pancapana jumeneng ratu. Katahing kalepatan nyuwun pangapunten sumateng para sagung pamirsa. Khususipun dumateng danipun Bapa Panitia. Kagem panuwun ngatur monggo antanti. Jaya jaya rahayu.